kupuk panjenengan wadi. Yo. Wes piyen? Yo. Tomato sae. Kupuk kae apa cerita? Kowe wes penting. Ati gagah. Seksi banget ya mas lo. Yo. Langsing. Langsung do. Nek langsing ini nek gue ngiin do. Oh. Ini langsung. Berarti mak. Jajak ngamuk aja ngono aja. Apa sih mburi dek protes ki. Yo. Nane ono. Eh. Ceketan sakrone.